sumawur kang Otin kowe. Piyai seni iki nek gur jabatan bayan iki gur samben. Heeh. Hmm, pokoke pambiwara. Pambiwara. Wah, kaduan lho, Pak. Nane. Mung sa kula tak lenggah riyin. Njenengan mangkendel mawon. Dapur mrene lenggah ya. Nggih panci leres menika Mas Parsono menika senior. Senior saking Parikesit niki. Oh, biyen cikal bakale melu. Cikal bakal Mas Parsono. Sumun rahanjoke. Panjer rino apa nek piyayi kondange ora kecetit po iki mau ya tetep kecetit bladekan gandeng kono kan ya wayah arep panen tunggu manuk bengak-bengok ning sawah-sawah nuta la wong tunggu manuk malah manuke dioyak la nggih dioyak. Sung pratondo atas kikisaning sik krambi aku ilang ngengku sik sung pratondo atas kikisaning dalu wancine wus kakatenjang babar pepadyang ing bumi playere plentas plentus kayak tiba apa iki nggo sing cembluk pokoke go ngiso rumangsa gelo atiku bareng krungu ngendikanmu suwung sroning kalbu dawa ngayu pepujanku rino soso yong rarui mungkan sang rerucit hati tumeteseng waspa tanpa daya nglumpro ang lelewat kidung
son angitung bebasan pak rabi sawinoco selanya dewa asmara manjing sroning jiwaraga ayo mbak cemplok duet gini penyanyi pitu seket kok eh lah pok cemplok kok panjenengan aturi jumeneng lah ya iki pe bingung langka mopo neng oh neng cedok aku jidek ini kira-kira judulnya suwung tuh cuwo ya judulnya cuwo jadi iki cek ngripto iki ya para kadang-kadang seni kabeh. Contohnya aku ya melu rakitan sithik melu gawe. Lah iya. Ya. Hah? Mak cuwo kok apa? Wah, Pandhawa tak takon cuwo apa jare. Apa tadi? Gelo. Lah ya kuwi. Ya kuwi. Lah iya iki Mas Dwi Pesona Jiwa, pengendang elok. Brahma Kumbara. Pendekar Jiri. Mulih bengi gak wani golek kanca. Oh lah iya, ngono kok gondrong barang iki lho. Lah iya. Ae, anggar mulih lek bareng ya aku ya. Sik bareng aku padha. Asmara rom ing puspita. Kawang-kawang. Jroning netra. Kang tak sangga son pepeleng tumekeng praloyo minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir serangeng ini ana kene aku nunggu kowe kata SMS rambut lesi biar bahagia lapun malah kok bertanya amang kalah janjine kandane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung tandang kowe Hey!
Yo. Ki Pak Bayani ora kados biasane lho niku. Maksude piye? Alon kok kalemen ngoten lho. Kalem, aku nek karo bojoku kalem. Ayo coba bojo gak melu. Biasane mboten ngeten iki lho, Bu. Iki ora penyanyi enom, ora penyanyi tuwek padha itu mbak cucukan. Ayo, kok mau gak jago ngiring-ngiring ngono wis tenan iki. Di Mas. Kelakon gak tekan ngomah. Garwamu golek boto kae gitu. Yoga. Go ganjel krosi kok. Yuk dihabiskan. Jan-jane kok kae. Gala Aku suka